Iso iki, Gong. Iki goleki sepuyer wae modar iki to. Sopo iki? Niwang sukmana mangadine ngono. Wis Gong biasa wae kesuwen. Omong biasa ngono kuwi kesuwen. Takon karo aku, aku jagoning dewa. Sopo? Cindhe Laras. Bagong, Bagong, kowe sapa? Aku Dirgayaksa. Golek ana kuncine di off-ke kae engko ndak. Ayo ndi dewa? Endi dewane aku bakal lenggah dampar ana ing kadewatan. Kowe yen kena tak pringgake sarana becik kowe baliya. Aja ngganggu kadewatan. Kadewatan ki wis sah minangka dadi sembahaning para titah, minangka dadi piyai sing padha nastitekake lakuning para titah. Ora ngawu gawan ngawur. Aja nuruti ati, nek kowe nuruti ati tanpa petung. Mergo ati iki ana pambujuking tumindak sing ana, ana pamunjuk tumindak sing becik. Neng kono do kerah antaraning ati becik lan ati ala. Lah dilalah ati sing becik kuwi kalah karo mubal babaling nepsumu. Mula kowe terus kepengin dadi dewa. Ora pantes wong kowe iki kudu nyembah karo dewa kok kepengin dadi dewa. Niatmu piye? Aku mung kepengin ngendhake karo kowe supaya kowe iki aja katarungku karo niat sing janjane ngluwihi marang kemampuanmu. Blegegegugeg sadulita mel-mel. Wong tak delok mau iki ketoke sedih kok bareng eneng kreativitas saka kanca-kanca padukuhan Karang Kadempel kok begijikan ya, Tru. Bapake ra ngono kuwi, ngrungu swara gendhing, swara tembang sing dheke seneng mesti ora bakal keri arep wis tuwa kae terus begijikan. Iki mau ora kanthi kanyono-nyono seka nek ora kleru. Gendhing rujit. Kethuk kerep kena ngarang-arang. Tendang. Mangkelake ora. Iki mau jenenge gendhing paseban. Wah, paseban coba kuwi apike nganggo lasem nem. Iki mau jenenge paseban, gendhing paseban, Pak. Medune iki mau digarap diganti dayohe teka. Wah, ditemoni. Dayohe teka gendhing ya mir. Wah, jan. Penak tenan pancen do pinter-pinter tanggap marang suasana. Monggo leh ku ngabari mung nganggo wah. Wah, sing nganggo HP kuwi WhatsApp. Ha. Wis do cukat cakut trampil trengginas. Wah, anggere bar do madang pikirane do padang. Dikon ngopo-ngopo mesti cek-cek. Anggere ora madang-madang. Semene kok goblok kabeh. Ora ngece lho, Pak. Kanca-kanca pakumpulan Karang Kadempel iki arep kaya ngene iki SSN. Sarjana seni, sarjana seni. Weh, sarjana seni oke lulus wis kesuwen. Biyen dek bar lulus pancen pinter-pinter. Ning le lulus kesuwen mongko do nganggur. Kepinterane menguap. Bali goblok meneh. Sembrono kaya ngono iki. Arep kaya ngene iki ya rombongan. Iya. Heeh, heeh. Lho gareng wis slamet. Pangestune bapak sehat. Kebutuhan sak bentinane kecukupan, Pak. Syukur, syukur. Sing wigati kuwi wong urip kuwi ora usah ngrangsang. Gegayuhan ora usah werna-werna. Sing jeneng beras gula teh lan sak piturute ngomah kudu ana. Nggih, Pak. Mergo pancen kuwi nggo kebutuhan. Perkara duwe pepinginan apa-apa jaman saiki diampet dhisik. Diampet obat mencret. Kae diapet ya. Heeh. Ora usah duwe gegayuhan sing mulu-mulu. Nggih, Pak. Butuhe anak kecukupan, bojo sehat, kowe ya waras. Kuwi wis apik banget. Nggih. Karo ngenteni padhanging swasana, aja kendhat tansah taberi ngucapake syukur ngersaning Gusti. Nek perlu pendak bengi tangi turu gregah, njupuk banyu wudu terus tahajud. Ngagengake asmaning Gusti. Uripmu saya temata. Nggih, Pak. Ngestokake dawuh, Pak. Gareng kok kon salat tahajud. Wong asar kuwi kleru kok. Kuwi rak mbiyen, ora sembrono saiki wis pinter kok ya rumangsamu padhake. Tepruk, Petruk. Padha raharja, Petruk. Wilujeng, Pak. Bekti kula kunjuk. Wah, anggere krungu suarane Petruk ki gandem. Petruk wonten dawuh, Pak. Padha raharja sak praptamu tansa pinayung kawujaten. Nireng sambi kula bekti kula kunjuk, Bapak. Wah, jian gandem marem. Gedhe gandem cilik kemo. Semar iki jane wah, bareng nyuwara anak-anakku iso gawe lega. Piye Petruk ngomah? Sae, Pak. Anak sehat, bojo sehat, kowe dhewe waras. Wah, wis ngono kuwi. Mula padha digatekke ngendikane bapak. Nggih. Kaya sing tak omongke karo Gareng. Aja tansah kendhat olahraga. Nggih. Mergo kuwi ngunggahke timun. Apa, Pak? Ngunggahke timun. Imun. Weh, ora anggote, ora. Timune arep munggah ya men, arep medhun ya men. Ayo kuwi iso menangkal. Waduh. Saking penyakit yang bakal mlebu ning awakmu. Nek awak sehat ki penyakit ora mempan. Kaya bapakmu iki. Tuane semene rung tau dicokot nyemut nyamuk. Rung tau cokot nyamuk. Wah, ora tedas. Dome lemut kae temancep ning awake bapak ora tedas. Ora kok perkara bapak ki sekti ora, ning mergo bapak ki kulino prihatin. Nggih. Kulino tapa brata. Kulino poso. Kulino ngurang-ngurangi, kulino cegah dahar, cegah ngunjuk, cegah sare, cegah ndedit. Cegah ndedit. Ha nek cegah ndedit ki kaya saben dina. Ha, ayo kuwi. Klebu lelakon ah. Heeh, Pak. Nggih. Napa sing dingendikake Bapak ajeng kula estokke dawuh. Jane niki napa to, Pak? Wayang Slimen bengi iki lakone pancen pamundutan, dadi aja dianggep iki lakon pakem. Ning iki pancen lakon gaweane ingkang ngersakake. Ngono? Bareng aku mbagekke kowe, mbagekke Petruk kok dadi kelangan kaya ana sing ora tak bagekke siji. Anakku Bagong. Demben ana seminggu kepungkur pamit karo bapak. Nginep nang kene sewengi. Bagong esuke pamit arep golek gawean neng kutha. Nggo samben le dadi abdi dalem negara Ngamarta. Bareng aku buka lemari sertifikat BPKB ora ono. Digawa Bagong kabeh. Bocah kok nekate kaya ngono. Sertifikat, ayo karang kadempel kene. Wulaedan Bagong ki. Ajembare kaya ngene. Digawa kabeh. Waduh, ha mengko nek digadekke piye Pak nek upama dienggo sangu? Sing jeneng wong tuwa ki goleke apa-apa ki dienggo anak. Dadi upama Bagong nyolong sertifikat lemah BPKB kendaraan. Kendaraan sing ngendi, Pak? Becak kae. Oh, BPKB kok becak? Becak kuwi ana BPKB-ne padake. Mergo kae mesine motor. Wo, sing betor kae to, Pak. Heeh, heeh. Suwe ora tak nggo. Tak modif. Waduh. Ban mburi tak nei ban stum. Kejaba iso nggo angkutan menungsa, uga iso nggo apa? Ah. Ngremuk krikil. Oke. Tekan seprene Bagong kok urung ngetok iki jane bocah iki golek gawean apa? Ah, kok gek-gek menggok dalan. Ketemu karo kanca-kancane mbiyen sing seneng keplek main dadu, umbul lan sak piturute. Layang-layang omahku didol dienggo syarat golek gawean wae ora apa-apa. Lah nek mung dienggo nuruti hawa nepsu main, apa ora kelangan? Ya mugi-mugi mboten. Bagong niki kadang kala ya sok waras ya sok edan. Mula pas budal golek gawean niku ya muga-muga Bagong niku waras. Pancen sing tak jaluk kaya ngono ora kendhat nggonku nyuwun marang ngersaning Gusti. Gandeng Bagong ki butuhe luwih akeh tinimbang kowe-kowe, mula wis ora aneh nek dheweke tumuli budal golek gawean. Muga-muga entuk gawean ingkang sakmurwat, muga-muga entuk gawean sing pantes kanggo adimu Bagong. Ah, ya sing tak jaluk ya mulih. Upama entuk gawean kuwi adoh parane, ya eling karo mula bukane, eling karo bumi kelairane. Karang Kadempel kene iki bumi mutageti Bagong. Mula ya dheweke mesti mulih. Ora ketang tilik wong tuwa, ora ketang munjung wong tuwa. Aku ki ora diwales apa-apa, ora bakal nuntut, ora bakal njaluk. Waton anak ki do ngerti karo wong tuwa, wis dadi swarganing wong tuwa luwe-luwe. Nek anak kuwi padha mbangun miturut karo wong tuwa, nindakake dawuhing wong tuwa, ora nate meranggal karo rembuke wong tuwa. Kuwi dadi swarganing wong tuwa. Luwe-luwe nek neng njaba ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama, ngerti sokan sakun. Wong ora do ngarani sopan, sopan santun kuwi padha karo mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek arep duwe anak bagus, arep duwe anak sugih, saben dina iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa, nek kelakuane mrusal mbedugal, ora ngerti unggah-ungguh, wong tuwa kaya wis anguk-anguk lawanging swarga tole. Nggih, Pak. Sasaget-saget kula nggih ngoten. Anak-anak kula ya tak didik kaya ngoten, nek liwat ning ngarepe wong tuwa ya nderek langkung kula nuwun. Mergi sakniki budaya kaya ngoten niku wis ora ana. Kula niku ya sok sedih nek nyawang teng ngarep omah tengok-tengok ngelap pipit. Terus ana bocah liwat tanpa nderek langkung, ora muni lamit Pak D, kula nuwun Pak D, nderek langkung Pak D. Wah, kaya niki teng atine kula lara. Mongko biyen niku budaya kula lan panjenengan menika saben dina dilakoni dening wong bocah-bocah niku. Ning merga saniki saya suwe teknologi saya modern, ya wis terus budaya ditinggalke. Mongko wong niku nek wis kelangan budaya niku bakale ya ora apik. Budaya tata krama, budaya unggah-ungguh, budaya pasrawungan, budaya ana ing omah, budaya ana ing jaba menika kedah dipun tindakaken. Nek wis ora dinggo, menungsa kelangan budaya menika ngembane uripe tanpa beda kaya dene kewan. Merga kewan niku ora butuh budaya, ora kenal budaya. Wah, apik. Gareng ki nek omong pancen bener, lambene apik, ya mung matane sing ora apik. Rasah nesu ora karo bapak ya kuwi santai. Niku. Wetra arep matur apa? Mboten matur napa-napa. Lah kok lambene klam-klecem ngemut banggula, Pak. Dilepeh. Ngemut kok suwe-suwe. Kowe marai gula darahmu munggah. Pola celeng ki. Tememplek nang githoke. Asalahe ning ngarepku ora. Wah, mbuang gula kok diidokke ora. Ya nyun ngapura. Wah. Ya wis, muga-muga dina iki anakku Bagong teka. Muga-muga dina iki anakku Bagong wis rampung le golek gawean terus entuk gawean terus iso digunakake nggone duwe niat golek sandang pangan nggo nyukupi marang kulawargane. Mugi-mugi ngaten, Pak. Iya. Semare koten prayitna semulire seka balik titiyani gandayani ing ong. Kocap kacarita dereng dangu anggen sami balwacana kasaru ingkang mandhap tuwin ingkang mlajar-mlajar saking katebian kanthi ajeleh-jeleh kaya wis datan kiyat angampah raos kapang jroning gali pangudas maraning nenggih Ki Lurah Bagong kang nyumurupi ingkang rama Ki Lurah Semar lenggah wadaning pendhapi. Alah, Pak. Bapak, aku sowan, Pak. Aku wis bali, Pak. Aku kangen karo sliramu, Bapak. Aja dinyanyeke lho, Gong. Engko ora entuk den engko. Malah Pak, Bagong. Nggih, Pak. Bocah kok pintere raja, Mak. Meng ngekep bapane nganti nuklekke kursi. Kowe iki nek ora gawe aku tuna kok rumangsaku ora. Saking kangenku maring sampeyan, Pak. Wah. Cahyamu kok malah saya pading. Mame kopen, Pak. Syukur. Syukur. Slaminipun kula golek gawean mangan kula jan ora kaya ning omah. Nyenengke, Pak. Ya syukur. Awit entuk sangu sertifikat kalih BPKB. Niku nggih kula gadhekke dinggo nganu menjaga kesehatan kula. Iya, ora apa-apa. Gadhekke ora apa-apa ning sesuk dijoli. Hah? Sesuk dijoli. Sesuk nggih maneh pun kula sugih. Heeh, heeh. Lha arep sugih ki kapan? Mangsaku kok janji kok mung waton nyelekep ora. Piye? Entuk gawean apa ora? Pengestune Bapak kula pun angsal gawean, Pak. Syukur, syukur. Gaweane endi? Kula tak cerita perjalanan kula, Pak. Iya iya ora apa-apa. Mboten kesuwen to? Ora. Sak penakmu. Kula njujug wonten ing pedamelan ingkang anu nalika semanten mengutamakan wonten ing kepinteran komputer, Pak. Wah. Duh duh duh, wong komputer wis ra dong kok. Nah, bareng dites niku kula kan buka likitop. Apa ngarani wis ra iso kok ya. Buka apa? Likitop. Likitop sing likitop ki sing dibuka ngono, terus kene ana layare kaya film. Terus kene ana nun hurufe. Oh. Hurufe Jawa. Jawa apa? Likitop jaman apa kuwi hurufe Jawa? Hurufe ya abjad. Heeh. Lah teng mriki kula buka. Teng mriku dites kalih anu petugase pabrik rika. Oh. Ah niku kula urupke, Pak. Ceklik ngoten. Heeh. Saora-orane kula nate dipun diajari kalih putu sampean. Wo. Dolanan iki to, kula ceklik ngoten terus kula sambungke ke warnet. Ngopo ning warnet? Sing iso dienggo ndelok apa lho, Truk? Internet. Ah, internet. Wah. Langsung kula buka Pornhub. Tendang dasmu kowe. Menungsa ora tatanan. Ha isaku meng kowe. Bareng ngoten ditiliki karo sik ngetes. Lho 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 lho. Kok seperti ini? Pergi kau. Ning kula metu ora ketampa. Weh. Ha terus ana bengkel terus rame banget. Heeh. Sajake anune apa jenenge petugase kurang. Ayo anu karyawan, karyawane bisa bengkel, bisa. Aku coba dites nanti diterima kerja. Oke. Dandani motor Honda 70. Weh. Angel to kuwi, angel Honda 70 iki motor kuno kok. Nah, tak bongkar, Tru. Wah. Bareng tak bongkar terus tak pasang meneh. Heeh. Dicekleke iki mlakune mundur. Seneni aku karo petugase. Kon lunga meneh. Ora ketampa, ora ketampa. Madang aku. Ha iya. Ha entuk gadan sertifikat kok. Ha iya wis. Pokoke dokai madange ha ta? Heeh, sing penting awak sehat. Ha iya. Ha terus bar kuwi fotokopi. Weh. Nang jalan Jodipati lho, Truk. Heeh. Kidule Kasatriyan Ndorone Werkudara. Ha iya, kan ana buka fotokopi to. Ha iya. Fotokopi Gemari, Pak. Ha. Fotokopi kok jenenge Gemari. Ah, nek ngono difotokopi, aku ya dites. Heeh. Kok motokopi sak buku iki tulisane kuwalik kabeh. Tundung meneh aku. Ah, ya jan angel ya, Gong. Angel tenan golek gaweane. Wong ki sadar aku terusan. Ternyata wong bodho ki pancen wah ngrekoso. Mula ora ana nek wong bodho ki golek gawean ya angel, ya ora arep dadi wong duwe ya kangenan mergo ya uteke terbatas. Heeh. Bar kuwi kowe mlaku ngidul aku aneng jalan Sawo Jajar cedhak kasatriyane Ndara Nekula. Heeh. Nang kono heeh. Ana omah, Truk. Ha iya, iya. Anggere aku liwat ki suarane jeduk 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 jeduk. Lampune abang biru kuning, abang biru kuning. Mubeng-mubeng. Oh. Tulisane daun laut. Wah iya. Ah, terus ha, aku mlebu niki nggih napa? Niki latihan nyanyi. Oh, aku nang kono daftarke pemandu nyanyi. Oh. Aku kok ganti rok. Karo kok kei benges, karo kei apa jenenge tank top. Iki kok ngopo aku? Kula ki lanang e. Mlumetu meneh aku. Heeh, wah. Angel golek gawe ya kok. Angel aku. Heeh. Rong dina dodol es. Weh. Saking bingunge aku dinyewa gerobak dodol es. Lagi entuk pembeli loro. Heeh, juruwe kecemplungan laler. Ha iya. Wis bacul dilek karo pembeline. Wah wis gelas dibanting, njaluk kerugian lan sapiturute wis pokoke rekoso aku. Heeh. Terus aku delek-delek nang ndi? Nang dalan. Dalan apa? Nang jalan Plongkowati. Wis meh cedhak kasatriyane Ndara Abimanyu ya. Heeh. Nang kasatriyan Plongkowati, wah jan luar biasa tenan. Ha iya. Ah, nang kono ana tulisane PT Sejahtera Damai Berkarisma. Oh, PT Sejahtera Damai Berkarisma utawa gede banget tulisane SDB Security Service, Services. Apa? SDB Security Services. Service lho maca, service. Ah nang kono aku ndaftarke niki niki niku napa niki? Nang kono kuwi jebul jasa pengamanan. Oh, terus apa jenenge? Sekul sekul sekul. Sekul kuwi lho, bos security, security. Ah, daftarke aku. Wes. Dites awakku sehat ora. Alhamdulillah, Pak. Wis. Get-geti ora. Alhamdulillah aku ketampa, Pak. Aku saiki dadi apa jenenge iki? Pangkate sak dhuwure. Pokoke sak dhuwure nganu, Pak, aku sak dhuwure Pol Kapolsek. Oh. Apa? Satpam. Awong aduh duh goblokmu, goblokmu. Aku tukang jaga saiki, jaga keamanan. Dadi ngendi-endi nek ana bab sing ora apik lan ngutawatirake, iki aku sebagai keamanan kudu iso gawe tentrem, Pak. Kuwi apik kuwi, kuwi becik. Lan kuwi nyenengake. Lah iki aku dikei seragam abang putih. Lho kok seragame SD iki piye? Anu sing udu abang biru ya. Ah, biru putih. Kathoke biru, klambine putih, ndase biru. Lah pancen. Pancen caidan tenan ora. Apa ana satpam kok kathoke putih? Apa kathoke biru ndas ala klambine putih ndase biru ya apa ora? Kuwi, Pak. Ah mula aku rawuh anu sowan bapak iki ngabari nek aku wis sukses entuk gawean, Pak. Ngono. Ora negara Ngamarta, ora kasatriyan Jodipati, ora kasatriyan Madukara sawu jajar bumi Ratawu. Nek ana masalah dan membutuhkan keamanan, aku saguh ngamanake. Lumantar PT SDB ku mau. Ya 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 apik-apik. Syukur nek ngono tole. Aku melu seneng. Muga-muga donya iki tetep tentrem. Mana aku ora ndek gawean. Wah, tendang sisan kowe. Ya saora-orane sing digayuh ki tentrem perkara ana apa-apa ki dadi gaweanmu. Ah, mung kari ngenteni wae ngarepan kae wis tak tulisi. Wo. Keamanan servis pam. Lho, kok banyu barang. Servis pam keamanan Bagong menyediakan keamanan, ketentraman dan kue lapis. Edan tenan. Ben aku ya bingung iki masane. Ngene iki wae tekan 2 jam wis beres. Ha iya. Ha terus engko masalahe piye? Heeh, wis. Piye iki? Ah piye? Ayo aku mau, Pak. Aku wis entuk gawean iki mung kari ngenteni ana wong menehi gawean karo aku kon nentremke apa ta apa. Wis ora ngomongake apa jenenge keamanan sing di kerusuhan sing dilakoni dening menungsa nadyan kutu-kutu warang atoga. Dok rusuh, aku sing wajib ngamanake pokoke, Pak. Bagong malegang legong ngeling ana satriya Wiratamtama ing hong dereng ngantos paripesame Mbah Warsono. Kasaru rawuhipun Sang Hyang Pikula Narada ingkang tumiyop saking Dirgantara karya cingak kang samya mulat. Sinungwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut amra ganggeng awita dedenceng dencengan oh ora kanyono-nyono lah kok iki kaya nrodo tedhak ana ing Karang Kadempel. Kowe padha slamet kaneka putra. Awar kenceng warudayang pak pak pong pak pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe. Kakang Semar inggih. Tansah mireng kawidatan ring sambikala sowan kula tebih sakira beda bekti kula kunjuk Kakang Ismaya. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Lha mundhi nggo jimat paribeng dayana ing kasantosan. Bukul Narada bekti kula kunjuk. Ah, nala gareng lun tampa pangestu lun tampanana. Kula pundi nggo jimat paribeng dayana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ah ya ora kurang prayoga. Bekti kula kunjuk pukulun. Ah Petruk. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula tampi dawah sami-sami pulun. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ah ya wis ora kurang prayoga. Beneran Rada. Udah nganturaken bekti ae. Angger tekan Bagong mesti ngawur. Iki rak merga saka pakulinan ulun ya ulun tampa pangestu ulun tampanana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Narada. Eneng apa? Ah. Lah kok dadi sumengko sowanmu sajak. Kesusu tekan ning Karang Kadempel. Apa saka karepmu dhewe? Apa pancen diutus dening Manikmaya? Ah, menika ngaten Kakang Semar. Estunipun anggen kula ngabiyantara sawaduka Kakang Ismaya menika sejatosipun namung dipun utus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah inggih Sang Hyang Jatimurti. Kinan ngaturaken bilih dinten sakmangke kayiwangan nembe geger. Geger perkara apa? Apa saka pakartining Manikmaya dhewe, apa pancen ana wong kang rabasa ning kayangan? Kekelempanipun para Nalindra Yaksa wonten kalih Nalindra Yaksa ingkang ngetapaken sangganing Prawadyabala. Minggah wonten ing kayiwangan nedya ngrebat dhateng pawaosipun kayiwangan ingkang dipun asta dening Adi Pramesti Manikmaya. Mila tumunten samangke para Jawata anrenggalang kridanipun yaksa kalih menika kala wau ewadene para dewa sami kawon kapracondhang kendang kontal kamprapel awit kasektanipun yaksa kalih ingkang ngrabaseng kayiwangan menika kala wau. Tumunten Sang Hyang Manikmaya dawuh kaliyan ingkang Raka inggih rahipun Narada supados sowan wonten ing Karang Kadempel matedhaken timbalan. Yaksa-yaksa menika mboten badhe saged mundur saking kayiwangan menawi mboten wonten jago titah swantah ing kedah minggah wonten ing kayangan. Kosek. Lah kowe golek jago kok ning Karang Kadempel. Inggih, amargi ingin dipun jauhi dening Sang Hyang Manikmaya menika mboten sae kejawi namung putra panjenengan inggih menika pun Panakawan Bagong Kakang Semar. Ing kagiat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Oh, waduh waduh waduh. Wah, glelenge kepati-pati iki, Truk. Lah kok dadi Bagong dadi jagoning dewa. Kon gawe tentrem kayangan, kon jaga kayangan iki piye karepe? Ah iki ulun dhewe ya ora ngerti lho Gareng, merga iki dawuhing Sang Hyang Pramesti Bathara Guru. Weh lah. Gong. Ngapa? Midhanget sabdaning Hyang Pikrun Narada apa ora? Wis krungu. Nek ya ora arep tak saguhi. Lho. Sebabe apa kita kok ora saguh? Teken kontrak. Saiki nek meng kongkonan ngono kuwi njaluk tulung ki wae. Ditulungi ya ora krasa. Dilabuhi ya ora krasa. Jaman saiki niku wis angel wong lelabuh kok ming tanpa apa-apanane. Sale ngenten. Kula saguh munggah wonten ing kayangan ning ya kuwi kudu ana imbal balike. Imbal balike apa? Dewa ora bakal wegah maringi marang kowe. Pun sak kersane dewa le maringi. Ning nek kula maju ana paperangan ora baseng yaksa loro nika niku tataane nyawa. Pun saniki mang penggalih. Nek wong tataane nyawa niki terus nuwun sewu, ukurane ditimbang karo Raja Brana Prices. Picis. Bedor. Raja Brana Picis, Raja Brana Picis pira wis jajali? Kula tak takon. Pira? Ning mboten ajeng kula imbangke, mboten ajeng kula imbangke. Napa sing dadi dawuhing dewa kula estokke dawuh Gandeng Bagong niku wis nyambut gawe wonten PT SDB. Kula membawa nama supaya tetep baik dan membawa nama tetep harum. Saengga kula tetep lestari nggen kula nyambut damel wonten ing mriku. Ya wis sakarepmu, sakarepmu. Ning sing wigati kowe munggah ning kayangan. Diantu-dantu dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Sowanmu ning kayangan Suralaya panjenengan tindak rumiyin. Kula tak ganti kostum. Engko nek pun kula ganti kostum, ganti klambi kula nyusul teng mriku. Iya, aja cidra ya Bagong. Mboten. Kula mboten nate cidra. Estu kula mboten nate cidra. Kula mesti nusul. Bagong nek pancen kowe niat tenan ya lakonono. Sabar Pak, tenang wae tak petunge. Sapungkure Bathara Trada aku mesti bakal metung-metung. Ning aku mesti sago munggah ning kayangan. Nah, nek pancen sago, ulun tak kondur dhisik ning kayangan, monggo kowe nusul marang panjenengan ulun. Nggih, Bu Kulun. Kakang Semar kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati Bathara Trada aja kaya bocah cilik. Pokoke sing kudu mbok lakoni, wong ki nek njejaluk tulung mongko kowe bisa nglakoni. Kowe dadi wong sing pancen pinter ngrampungi lelakon mau. Luwih-luwih kowe diruding dening dewa kuwi aja sok nyuwun sesulih apa-apa. Ha? Nek diparingi ya matur nuwuna teges kowe rezekimu ingkang kalal. Ning nek ora ora usah ngresula. Ora usah ngresula merga percaya Gusti mesti bakal paring liru kelawan kowe nggon wis nglakoni kabecikan. Siap, Pak. Ha. Mangkat to. Tak sangoni Basuki nir ing sambikala. Nek ming Basuki tok ora sak anak bojone sangokke iso, Pak. Aja Basuki iki tegese tak sangoni pengestu. Nggih, ngestokaken dawuh, Pak. Nyuwun pamit. Bidal dinten menika, kewajibanmu dilakoni sik ora sembrono. Kewajibane dilakoni sik. Kewajiban apa, Pak? Kewajiban apa, Pak? Kewajiban apa, Pak? Duwe kewajiban nglipur sangganing para sutresna budaya. Ana ing adegan goro-goro. Nggih pangestuaken dawuh, nggih pangestuaken dawuh. Ayo ming sak nggone, Truk, ora apa-apa. Santai wae. Pun bapak mang semingga. Kula kalih Petruk karo Bagong tak. Kula kalih Gareng kalih Petruk kalih Bagong. Alah, kowe kalih Petruk kalih Gareng kalih Bagong. Waduh. Kula kalih Gareng, kalih Petruk, kula tak nglakoni nglipur para lenggah. Iya Bagong mongko budhalo. Ora sah pamit karo aku madhep mantep atimu. Sendika ngestokaken dawuh, Pak. Jaluk pamit ya, Tru. Nendi? Lho aku minangkani anu ngendikane pukulun Bathara Trada. Heeh. Kon munggah nang kayangan. Ajare arep ganti kostum. Seragam saka pimpinanmu. Wah iya, Deng. Engko ndak ndak ketok nek aku ki ora terpimpin ya. Ha iya. Elayana. Mati-mati weruh. Ametri loso ong ong manglono mangapitira apa aku taruh kana? Heeh. Ong gending kutut manggung Mariono Mariono tapane si Joko loro lertate tyo mandrakini ong yo nontono si Joko lamar Mbok Sri Mbok Mbok Sri Gading. Mbok Sri Gading isor mladi sor kemuning. Mbok Sri Gading mladi sor kemuning. Tinjung tunjung tunjung bangtet ding dang ding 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 nang ning ning nang dung de tang tang dung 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 tang de dung deng dung tang dung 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 tang dung tang dung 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 tang dung tang dung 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 tang dung tang tak de tak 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 deng deng deng. Kuwi senengane. Wah, gendeng apik-apik kok. Ana ora iso kendangane. Aku anggere ngendang ayak-ayak isane meng ngono kuwi. Tak dendak. Dendak dendak. Dendak dendak. Dendak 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 dendak. Aku akeh lundul-lundul. Penae. Kok penak ora. Aku naik kayangan ya, Neng. Ya, sing ati-ati kon. Wah, seragame apik. Ha ya ngene iki, ana identitase jenenge we. Lho, emblem neng dada. Heeh. PT SDB. Atas nama Bagong. Wah. Aku budal. Ya wis kono mangkat to. Lir sabating sun tumiling angulati. Lir sabating sun. Ya kowe kurang medun kowe. Lir sabating sun. Ndase rasa medun. Angel. Heeh. Aku gendeng ya sakaremu, sakaremu. Sing kepenak. Apa jenenge kae? Apa kae, Truk? Sing endi? Lah wong aku ming sing metu saka siji ae lho. Ah saka siji ya. Mereno semopa. Oh, menyura kuwi goblok. Wis menyura kuwi. Lah sing endi? Ngenangen jo masuk angin. Hakroang supaya tetap Tang dun tak kekuntang dedet tang ge tak kuntang dedet tang ge gamelane terus tang den tang tak den tang dun tang dun tang tang dun dun den tang dun tang dun dun tang sakaremu arep gendeng apa sakaremu tak dun tak tang tak tak tang tak dun tang dun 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 tang dun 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 tang dun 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 tang dun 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 dun. Tot kaya terus ya. Nang dun nang dun tak kuntan drang tak sutung. Tang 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 tak kublak kuntak sutung. Tang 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 tak kublak kuntak telung gentung. Wah. Oh. Ra cocok kendang. Aku nek ora nggawa gawan kendang dhewe wis ra. Dang dang tulung deng dang dang tulung deng tulung tangge tak kuntan dede tang tulung tang tulung tang dang tang kuwi meneh. Nengke wae sak polah-polahe. Jejeli selop cangkemmu lho. Ora ngerti iringan kok bujal garing. Mangga kula dherekaken. Manjing langit kelap-kelap katon lir kincanging aris. Risang nawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik. Gaur kencang warudayang pak pak pong pak pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe. Iki lah kok dadi wah kaget aku. Nganggo sandangan kaya mengkene. Iki Bagong lho. Lam-lam tiwan perjiwatan boyo mirah boyo ingsun sung ngremuk dadi ndika. Sambang rapet sambang liling. Tung-tung tak tundang tak ndelang-ndelang. Golek ana watu ak kepruke ndase. Malah omongane ndlewer-ndlewer. Inggih pukulun kula ingkang abdipun Bagong. Wah, lah kok dadi sandangamu bareng dadi sarta kesinampiran kewajiban jaga kayangan lah kok dadi wah ora ketang sithik ya mundhak bagus. Panjenengan ngece kalian kula pukulun. Kula mboten mindak bagur bab bagor piye? Bagus babar belas pukulun. Malah menika busananipun ketinggal sedaya sami sesak. Wis ora dadi ngapa sing baku kowe wani lan kowe sagun jaga kayangan kasinggihan mekater pukulun. Ingkang minangka dadi kraman kayangan jenenge Prabu Dirgayaksa. Ngetapke para wadya balaning kabeh padha wujuding buta. Ulun paring dawuh kalawan jeneng kita gandeng kita mung kewajiban jaga kayangan. Sing wigati bisa piye carane nentremke kelawan sarta ngendhakake kamurkaning Prabu Dirgayaksa sak wadya balane. Dimen kayangan tentrem aja nganti ana tumetes sing getih, aja nganti ana ingkang dadi korban. Kita kudu ngulir budi ngasah kadiwasan Bagong mekaten pukulun. Kanthi cara-cara sistem ingkang sampun kula ngertos. Jumbo kaya menapa sampun dipun perintahaken saking pimpinan kula. Kumpul sak mangke kula menika dados keamanan wonten ing kayangan. Dinten mangke badhe kula ginakaken cara-cara supados sak mangke sampun ngantos wonten dumawahing kurban. Wonten ing pihak kedua belah pihak. Mangkata dina iki ana repat kepanasan. Menapa dereng dipun yupi-yupi. Repat kepanasan ki jeneng aja ora kok diyupi-yupi dengkul kita. Mangkata nun inggih ngestakaken dawuh kula nyuwun pamit tambahing donga pangestu paduka wangepi kula batur nurut. Mugi-mugi kula saged angentas memean tenang ngentasi karya pukulun. Wah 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 wah. Oh. Wah. Ah. Smobang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pini panca ing Dirga bau namen anyang aliman apet lembeng mawang amang toang wonten imbalingan nawon nyuwun apa kabeh para wadya bala isih duwe karekat mbantu lawan panjenengan ingsun Prabu Dirgayaksa nggone bakal ngrabasing kayangan kepengin dadi ratu ning dewa nyet-nyet aneh. Manggem ing dawuh pangantika paduka Gusti kula ingkang nyuwun Prabu Dirgayaksa. Kang mangkono iki wis ana pirang dina dewa nggone tutup Kori Sela matangkep. Miturut saking pamitang kula sampun tigang dinten lenggan menika. Nyam Prabu anggenipun tengka wonten ing repat kepanasan 3 dina kacinggihan mekaten. Wah, tak tebak Kori Sela matangkep ah. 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 Yata laruta saking godha sang Kuru kula. Yen amutusa Sang Sri. Bojleng-bojleng iblis lanat padha cek-cekan. Truk. Iki buta kok ana karburatore ya? Karburator piye? Sing mburi kae lho, sing ngarep kuwi butane wangun. Bojleng-bojleng gedhe suarane ambar sing mburi iki kadrane. Enten ana ngono nek do nglokor. Iya. Ah. Bisa iki, Kong. Iki goleki sepuyer wae modar iki to. Sopo iki? Newang sukmana mangadine ngono. Wis Kong biasa wae kesuwen. Omong biak alon ngono kuwi kesuwen. Takon karo aku, aku jago ning dewa. Sopo? Cindhe Laras. Bagong, Bagong, kowe sapa? Aku Dirgayaksa. Aku Dirgayaksa. Ana aku ning dewane ayangan. Ana ana kucing ora tadi ning dewane ayak-ayak lungtang ane paman balik dengan jago. Golek ana kuncine di off-ke kae ngono ndak. Ayo ndi dewa? Ndi dewane aku bakal lenggah dampar ana ing kadewatan. Kowe yen kena tak pringgake sarana becik kowe baliya. Aja ngganggu kadewatan. Kadewatan ki wis sah minangka dadi sembahaning para titah, minangka dadi piyai sing padha nastitekake lakuning para titah. Ora ngawu gawan ngawur. Aja nuruti ati, nek kowe nuruti ati tanpa petung. Mergo ati iki ana pambujuking tumindak sing ala, ana pamunjuk tumindak sing becik. Neng kono do kerah antaraning ati becik lan ati ala. Lah dilalah ati sing becik kuwi kalah karo mubal babaling nepsumu. Mula kowe terus kepengin dadi dewa. Ora pantes wong kowe iki kudu nyembah karo dewa kok kepengin dadi dewa. Niatmu piye? Aku mung kepengin ngendhake karo kowe supaya kowe iki aja katarungku karo niat sing janjane ngluwihi marang kemampuanmu. Oh, la dalang. Engko sing mburi tak gulunge kok. Wah, nggak copot karburatore mesti mati. Aja dipateni truk ditelukke iki dawuhing dewa ora kena ana rajapati. Oh iya. Kowe ngono mepalangi niate Dirgayaksa. Pancen kepara nyata. Kowe wani karo aku. Kosek aku ora ndek niat memungsuhan karo kowe. Ora sah ndadakake gunem sing tanpa guna. Neng kene marganing patimu. Nuwun sewu nek kowe niatmu kaya ngono aku mung saderma ngladeni karo kowe. Ah. Ah. Waduh. Minggir. Ha. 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 Wah. Ha. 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 Oh. Ha. Ah. Wah. Omong karo pengrawit iki perang gedhe. Perang jago ning dewa karo apa jenenge sing raman kadewatan le ngiriming sembrono. Iya. Ana ana ngene ngene. Nane. Nina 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 nina. Pamer le do iso imbal. Egah aku, Tru. Iya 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 biasa biasa. Kuwi sing mimpin Gareng. Gareng ngendang lho. Ha. Pritili tangane ora. Ngendang kok tangane wak kuwi kaya ngonceki kewaci. Kaya ngonceki bak anu apa? Kaya ngonceki bakule anu apa jenenge iki? Sing ngapa? Anu nek perlu ganjur. Wah, ayo ora apa-apa. Ganjur dadi ketok aku nek perang ki wangun. Ya, ganjur, Reng. Hah? Ganjur. Ganjur piye? Waduh, aku iki khusus pengendang sampak e. Ganjur ki sing piye omongana? Ganjur ki dah dah ole ole ming loro-loro. Ming kuwi tok. Heeh, ora nggo 6. Ora. Loro dung dung dah. Wah, kuwi terus kok kendange meng kendang cilik karo kendang gedhe. Krung rang prak. Dah. Krung rang dah ngono. Kuwi perang gedhe. Ora nggo batangan kiling kita. Ora. Kiling kita, kiling kita. Oke, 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 dadi dadi. Oh, kancaku rasa latihan dadi kok. Ha bukane bukane, ayo kendang gedhe. Dah, dah. Lane. Oh ya, ya aku kedapuk kon nabuhi Bagong ya rekoso. Piye Gong sida ganjur? Sida. Ganjur apa ganjuran? Pal bapang. Nabrak ndasmu kowe. Ora nesu. Senopati kono ganjur terus. Ya. Slomprat, slomprat. Ora Gong, ora to. Ah. Kendang gede. Ha iya. Ha. Ha. Wah. Komeng trangtung. Wah. What? Oh ah. Oh ah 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 ah. Oh oh ah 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 ah. Waduh. Weh. Wah. Ah. Wah, wah. Ah, oh, ah. Wah, aku ngapa iki mau? Mbiyen dilatih pencak. Wet. Gareng sesek. Reng. Edan pentasku ora diringi wong. Truk. Gareng ngono rene. Butane wis ketingkes. Oh iya. Tenang wae. Gareng ngono rene. Wah, wah, wah iso dipotong iki bayarku iki. Ganjur mau. Begitu iki buta iki tak cekel sirah iki, iki ndang iki tak dandang. Tak dandang, tak dandang, tak dandang. Drang ngono, ora dadakan. Rasane ra ono. Oh, aduh, ganjur reng, ganjur, ganjur, ganjur. Ora sah, ora sah, ora sah reng, rasa, rasa, rasa. Apa ora kowe? Waduh. Aku aja tok cekel kaya ngene. Kowe nek ora manut karo aku. Kowe nek ora manut karo aku tenan. Tak untir gulumu pedhot tek modar kowe. Waduh, aja aja. Aja tanehi urip. Ning kowe ora galak. Kowe kena ditata, kowe kena diatur. Kayangan ben tentrem saka aku. Ya? Paham ta kowe? Iya, paham. Ngeyel kok gandul sirahmu kowe ngeyel. Ngeyel aja. Truk, sing ngedram sapa sing ngedram? Gareng. Edan gareng apa-apa dirangkep. Datu ngono nyedus. Ora karep sami. Kapok aku tak culke ning manut karo gandul sirahmu kowe. Hot. Nyuwuk ora sak karepe dhewe. Na na ne na ne na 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 ne na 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 ne ne na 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 ne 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 na ne na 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 ne ne na na ne. Suwe nang kono kuwi njur suwuk dok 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 ora. Iki mau sampak apa? Sampak sampak. Wah, pentas ora sukses iki jan. Iringan rusak. Sesuk golek penata iringan liyane gareng lho. Mangkel aku. Ha iki piye iki? Ben suasanane bali sampake sik, Reng. Heh, sampake sik. Aduh. Ngati-ati, susu-susu mah nyampar gender penerus aku. Piye? Ha iki rada lara nggo dhekul. Kendangane, aku sik kendang. Apik kowe sing ngandang. Sesuk bengi gareng rasa dikabari. Oh iya. Diomongi nek celimene batal. Oh iya iya. Sengit aku. Dirgayaksa. Ana dawuhmu apa? Ayo kowe sak wadya balamu bali ora gawe kisruh kayangan. Kowe sadar kudune. Kowe sebagai kawulaning dewa aja kok pisan-pisan kowe iki duwe niat ya kuwi gegeden nempiak kurang cagak, kakean gluduk kurang udan. Iya. Duwe niat nek ora tok tok seimbangke karo kekuatanmu. Aku iki mung makhluk biasa, kowe mung makhluk padha aku arep dadi dewaning para dewa. Nek dewaning para dewa tok asta tok gawa kowe kelakon. Apa kowe iso anu heeh, gawe tentrem ing jagat kaya dewa-dewa kuwi? Iso? Iya. Iya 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 iya. Dipikir ora? Janji Joko pengalasan isih mapan ana ing kayangan, aku sing tukang jaga kayangan gawe tentrem ing kayangan. Aja pisan-pisan gawe kisruh. Ya. Aja ngegowo dhewe kancamu akeh. Kancaku ya akeh nek tak ketapke. Ning aku didhawuhi karo pimpinanku aja nganti tumindak analogi. Truk. Kekerasan anarkis. Anarkis. Aku ora entuk tumindak nglarani karo kowe karo kanca-kancamu nek kowe arep gawe rusak. Nek iso tak kalahke ning sarana tembung sing apik, sarana tembung sing alus, nganggo esem sing apik, nganggo rasa semanak lan rasa pasduluran. Arep tukang jaga ngene iki ning lebih mengutamakan keramahan daripada kenakalan. Iya, yen ngono aku tak bali Joko Pengalasan. Bagong. Oh iya Bagong. Aku tak bali Joko Bagong Pengalasan. Joko Bagong Pengalasan. Jenengku molak-malik. Iya wis iya aku ngaturake panuwun. Syukur-syukur Bagong dene kita wis bisa gawe tentrem kayangan. Kita wis jaga katentremaning kayangan. Nggih Bu Kulun. Lho. Gareng sikile kok diperban kok. Nyampar nder penerus kula. Ah, wis ora apa-apa aku dadi pitukane Bagong ngene wis bisa gawe tentrem kayangan. Muga-muga sarana Bagong ingkang duwe sifat kaya mengkono kuwi dadi paturan dan tumraping sapa wae. Ora nggunakake cara sing kasar ning luwih becik nggunakake cara sing alus kanthi rasa semanak lan pasduluran kabeh bisa ayem tentrem nirbaya nirwikara.